ini kan rogo kan, ini jenenge sembah rogo. Prakteknya syariat. Jadi wong sholat sing nganggo rogo ini jenenge sholat syariat. Ini di nafsunya jenenge nafsu amarah. Maka saya berkali-kali menyontohkan nafsu amarah kan ngeten iki, ngadeg ngeten iki, apinya ini. Dijengking ngeten iki yo ngadeg. Nah ketika posisi ngadeg ngeten iki elingo bahwa dalam posisi amarah, kembalikan kesadaran diri bahwa dalam diri kita ada nafsu yang namanya amarah. Ya nek mboten paham jenengan ngadeg ngene iki yo mengendi-endi ora. Posisi sholat ngadeg tapi pikirannya entah kemana-mana. Iki jenenge gawe Mbah Soleh niku wau sholat tapi ora eling semua. Nggih napa nggih? Lah tapi kan jenengan kelingan bahwa ngadeg iki posisi amarah. Kita tangkap nggih karena beda. Jadi orang ngendi-endi pikirannya. Rokok kan. Nah, rokok. Nah ini posisi angin. Data tentang mawon karena ada nafsu yang punya wifi. Angin apa ya? Kodenya sudah dikasih tahu. Kodenya apa? Sufia. Ini posisi tadi amar ini sufia. Posisi angin. Angin kan gitu. Nah, lan jenengan ketika rukuk ngene iki kok ora nyadar bahwa itu sedang posisi sufia. Ya pikirannya mengendi-endi ora. Kabur kan dan pikirannya. Tapi kalau sedang sadar nih, oh lagi nindak nih, gambar nih, meraktek nih, nafsu supiyah, gambarannya koyo angin, iso nerak opo, iso ngadek keterak iso mengkelung. Terus sujud. Sujud. Nah ini posisi laku ning banyu juga sama beliau banyu bahasanya kalau untuk banyu laku ning nafsu mutmainnah. Nah jenengan posisi sujud betul semulia-mulianya nun sewu nggih sirah sing mone ning dhuwur dideleh ngisor tapi nek mboten sadar jenengan mboten sadar bahwa dalam posisi sedang posisi mutmainnah, posisi banyu ya pikirannya mengendi-endi. Itu nek jadi Mbah Soleh ki mau sholat tapi orang eling berarti orang sholat. Kesempatan untuk kita semua posisi banyu. Nah sekarang duduk. Nah ini posisi bumi. Bumi alu amah. Sultan selamat menikmati. Waduh, jadi kan posisi sholat jane. Rogone sholat ngeten iki praktek tapi atine ora sholat, ya mengendi-endi. Ora sadar bahwa niki laku ning bumi meneng nerimo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah iki lah makanya di dalam kita menjalankan sholat, ya. Ayo kabeh dijak sholat, ragane gerak niku jenenge laku syariat, sholat syariat. Atine niku jenenge laku torekoe. Dan itu mulane dalam kawero niku enak sembah rogo, sembah cipta, sembah rasa. Ngoten niku. Loro mawon nek wis iso wis apik salate. Jenengan sadar bahwa ragane sholat, tapi juga jenengan sadar atine juga dijak sholat nggih. Lah niki sing genah-genah sholat sing genah-genah nganggo praktek syariat. Dan lah sing di ngendikane Mbah Soleh niku wae sholat gaib. Yo ngeten iki kula jenengan duduk ngeten iki zikir eling karo sing gawe. Sing gawe apa? Lingkar sing gawe apa? Ngoten niku. Oh di singgung teng Mbah Soleh. Sing gawe angin mlebu metu penak men. Lah niku besok nuntut kula jenengan niku. Piye to yuyu aku dilebokne kok ora enak sebute, ditokne ora enak sebute.
Mangsane aku ki apa ngono ki. Besok nuntut nggih. Nah, mulane disitulah nggih sing diarani salat daim, eling terus nggih karo lungguh eling. Kan tadi sudah, jadi salat yang dipraktekkan itu kita praktekkan bukan hanya ketika begitu saja. Ya kita sudah wis Kang, bubar Kang, rono. Nah, ketika sudah rono itu tetap salat niku. Itu hatinya harus tetap salat. Ngoten lho. Nah, ketika duduk lagi ya tetap salat. Tapi salat ning ati, dalam artian zikir. Dan jadi enggak praktek ketika niku tok, enggak naik motor, macul, nyelumbat, ngarit, nopo mawon. Tadi kan sudah dipraktekkan, ngadeg ya sholat, ngadeg ya eling, rukuk ya eling, sujud ya eling, lungguh ya eling. Ngeten niku. Paham nggih? Niku mungkin enak banget, jenengan iki kosong nikmat banget nggih. Oh, ternyata ngene iki, ngaten. Niku jenengan nemu ya nang majelis Kendali Sodo. Angge salajengipun angga kalau semanggaken